Ugi kula aturaken dumateng Bapa Camat ing Maospati utawi ingkang mewakili Pak Sekjam. Sembah nuwun pangestunipun. Mangga, Bu. Angung krom marang Mas Cahya. Oh. Anake papate ngungkrum barang ora ya. Lah ya aku yo nggumun karo awakku dhewe lho, Pak. Awi semakin tua kok semakin kemayu piye yo? Ora kemayu tok, ganas sampean iki. Ayo. Tegese semangate le nyinden iku lho Pak Bu. Nggih. Yo. Tiah sules tiah pijar ngincangake alis masuk terus tresno sasi demam
dangdute ya. Kor Alhamdulillahirabbil alamin. Mareme marem ora kaya yen sowan ana laladan Jawa Timur, kususe wonten ing Magetan ya, Nok. Iya, bener, Mak, bener. Mesti ya kahanane iki mesti nyenengake banget. Panggunge jembar, lampune padhang, nggone ya mesti ya bawera. Ya, dasare sing mirsani mesti akeh merga kathah para warga masyarakat ingkang sami tresna kalih budaya. Mesti sik kelingan panjenengane Rama Haji Anom Surata mbiyen asring banget ana Magetan ya adate ya karo Bukesi kuwi. Ya, karaktere piyayi Magetan pancen ya alus budaya ya, Mak. Pancen bener kepara nyata. Dan yang terjadi juga di Jawa Timur ki ketika wayangan sing jenenge bakul kuwi masyaallah semono akeh, Nduk. Ya, nek ngene dhewe ora enek bakule to. Suwepi nyenyet ngono. Iya. Lah kene luar biasa. Ngono iso jentrek-jentrek nganti tekan sekilo. Mula sing didongake ora mung para panitia lan ugi warga masyarakat sing mirsani, klebu para kadang-kadang bakul sedaya UMKM. Mugi-mugi sedaya dipun paringi laris daganganipun, kathah bathinipun, barokah anggenipun sadian.
Merga rame lan orane wayang ki ditentukan oleh rame lan orane bakul, Nduk. Ya, yen bakule saya akeh, wayangan ya saya rame. Bener kepara nyata. Lan ya kuwi panyuwunku men laris kabeh, men semangat anggene ndukung ning wayangan. Ewadene yen pengin dodolan laris, jane ana rumuse, ana kuncine. Ana. Aku nate didhawuhi karo para pinisepuh jaman biyen. Jaman aku isih meguru biyen. Ya, carane yen dodol apa wae men laris nuwun sewu kudu dilambari rasa ikhlas bar kuwi prihatin utawa tirakat poso 7 Senin 7 Kemis ya lah bar kuwi ngedep dagangan maca Fatihah ping 3 terus maca rapal Jawa mergo awake dhewe urip ning Jawa Semar Dasar gareng eneng Petruk celuk-celuk Bagong sing jagongi Sri Kandi sing dodoli Janaka sing nukoni laris-laris awit saka keparenge Allah waton yen kulaan kuwi 100 ngedole 50 met ludes nduk mesti ora kowe tak rungokne tenanan jebul malah gawe guyu kaya ngono ki ora iki lono informasi lamun to Bapak Kepala Desa ki piyayi budaya kepareng minggah wonten ing pepanggungan. Masa? Nggih, kaya ngoten niku. Bapak Susilo Budi Santoso SH. Nggih, menawi kados mekaten monggo Bapak kula aturi pinarak wonten pepanggungan mriki men saya rikat nitih sepur kemawon. Ha iya ngono. Monggo Pak Kades pinarak wonten panggung caket kalian Waranggana. Ayo. Monggo Bapak Kepala Desa. Monggo sekalian para perangkat-perangkat desa Pandean. Cinta numpak sepur bayare sekali puniki sepur tanpa seketiri cinta terima bukan tenangan proyekku menawi tidak ing atase le ngasta dadi panitia wiwit Juli nganti saiki isih semringah penuh dengan semangat dan semoga semuanya sehat selalu panitia. Nggih, nggih. Nggih, Pak Kades menika ingkang dawuh wau Pak Mudin dhateng kula supados Pak Lurah dan perangkatnya naik ke panggung dan sudah menjadi tradisi di Pandean setiap naik ke panggung diwakili oleh Pak Lurah nyawer teng sinden niku 500. Jarene Pak Mudin ngoten niku aku gur nerusne kok ya nggih. Nggih. Terus niki kula kalih sak kanca nggih niki diaturi minggah panggung diaturi menapa. Lah mang anu dangu dumateng niku Pak Mudin niku lho nggih. Lah niki enten WA-ne te mriki. Niki lho kula waca nggih. Nuwun sewu. Kula mboten goro. Niki Pak Sutara Maospati nggih. Pak Cahyo, tolong Pak Lurah dan perangkat badhe nderek minggah panggung. Pak Lurah niku yen minggah panggung mesti ya maringi wujudipun tali asih minimal niku 500 per sinden. Lah niki lho. Nggih, sampun kuwatir. Nggih. Niki sampun dipun siapaken. Wah, nggih. Mangke kagem Waranggana menika mangke wonten napa menika? Bebingah, nggih, bebingah saking kula. Nggih. Jane anu Pak, ngapunten Pak niki kula tambahi dhewe sing 500 wau Pak nggih. Mboten usah repot-repot Pak, wonten napa-napa nginan. Mboten usah sampun maringi kathah paring penghormatan kaya ngono apike. Nek kadung munggah ora nyawer ya rugi jane. Nggih. Nggih.
Niki saderengipun napa niku nembang nggih. Nggih. Niki kula menghimbau kepada warga masyarakat ingkang rawuh wonten mriki nggih. Nggih. Warga masyarakat Pandian maupun sekitaripun monggo dalu menika hiburan dipun nikmati nggih, dipun nikmati hiburan menika kula ngundang dalang saking Solo nggih. Dalang saking Solo Pak Cahyo Kuntadi nggih. Monggo mangke dipun pirsani ngantos paripurnanipun lakon nggih. Lakon sing tertib mboten usah kisruh supados mangke hiburan saged lancar. Amin. Niki kanca-kanca ki apa ki lagune apa? Sekedap Pak, kula pareng nyuwun prisa riyin. Adatipun lak ingkang ngasta menika lek dalang-dulang saking Magetan mriki mawon to. Ing napa kok taun niki kok nimbali kula niku alasane napa? Kula nggih penasaran lho Pak Lurah niku. Alasane duwe duit. Sik iki lek ngono tak protes. Lek pancen duwe duit kenapa Pak Mudin mengenyang aku seperti ngenyang Brambang? Lah kuwi. Nggih, dados mangke niki anggarane kan wonten. Oh ngaten. Walaupun anggaran niku sak cukupe. Nggih. Niki enten pandidaya supados cekapipun menapa nika ndugiaken Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan. Nggih. Saestu sembah nuwun sanget Bapak. Terus untuk spirit jenengan para panitia niku wiwit Juli to jenengan kegiatane. Ngantos sak menika niku napa Pak spirite jenengan niku kok iso kuat-kuate nglakoni niku lho. Kula sing jelas niku kan mboten saged menapa-menapa nggih. Tanpa dipun sengkuyung kali sedaya perangkat lan warga masyarakat sedaya. Nggih. Dados menika acara memang pancen sampun dipun rencanakaken lan saged dipun laksanakaken. Lah menika saking kanca-kanca masyarakat, panitia dan sebagainya guyub rukun sami mendukung acara menika sehingga acara yang sejumlah 13 atau 14 kegiatan mulai dari tanggal 18 Juli hingga sampai dengan malam hari ini tanggal 20 Agustus 2025 insya Allah sudah bisa dilaksanakan lancar. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk panitia dan warga masyarakat Pandian. Luar biasa, nggih nggih. Sekedap kula tak pengen tepangan. Niki asmanipun Pak sinten? Niki ingkang pinggir piyambak. Ayo. Diasta mikipun. Niki mlebet teng YouTube Pak sing mirsani hampir 3.000 orang lho niki. Saestu sapa ngerti kok wah Pak Arifin ya ampun kaya penemban Bisma jenggote. Nggih Pak Arifin nggih, jangkepe sinten Pak? Arifin, Bapak Muhammad Arifin. Nggih, saking napa niku sebagai napa perangkatipun? Kasih kesejahteraan. Kesejahteraan. Nggih, salajengipun Pak sinten? Kula Adi Nugraha. Pak Adi Nugraha. Nggih. Nggih. Kaur keuangan. Keuangan. Lah iki sing kudu iki digatekne iki Bu Kesi. Nomor teleponnya disimpen kaur keuangan iki. Ayo, nggih. Selanjutnya Pak sinten Pak panjenengan? Kula Agung Purwanto. Oh, Pak Agung Purwanto. Bagian kami tua 1. Oh, kami tua. Nggih, nggih. Salajengipun, Pak. Nggih, Mas Cahyo. Nggih. Kula Pak Gunadi, Kaur Perencanaan. Oh, sing rencanane jenengan. Nggih, sembah nuwun. Ibu sinten nika? Ayo. Nggih. Oh, sampun kenalan. Bu Carik nggih. Isna Mayasari sebagai sekretaris desa. Oh, nggih, nggih, nggih. Salajengipun, wah, iki kok iso ayune kaya Niken Salindri iki sapa? Kula Ibu Suprihatun, Pak Cahyo, saya kami tua 2. Piyai Putri kami tua. Masya Allah, mboten ajrih jenengan. Bu, mboten ajrih. Oh, nggih, nggih, nggih. Gawane niku lho, Pak. Gaweane niku nggih. Ah, nggih, nggih, nggih. Salajengipun Bu sinten niki? Ibu Winarti sebagai Piye Pak Mudin? Nggih. wonge ciliki ya sithik wae ngono. Nggih, nggih. Bagian apa, Bu? Kula kasih pelayanan. Oh, nglayani Pak Mudin.
Melayani semua masyarakat. Oh semua, wah nggih merata berarti ngoten luar biasa. Pak Mudin Sutara nggih. Ingkang pungkasan ketua niki. Kula Soekarno Kaur Tata Usaha. Tata usaha nggih sembah nuwun mugi-mugi sedaya tansah amanah lan ugi barokah nggih Pak Bu nggih. Nggih. Lah, napa niki sakniki Pak Lurah? Iki kurang adil saja ya. Napa? Kurang adil. Pak Cahyo nuntut memperkenalkan perangkat. Nggih. Lah kalau wau sinden niki dereng diperkenalaken. Kok penonton sami tanglet sing bukesi ini sing pundi? Lah, terus lha enten anune napa enten pekdale. Mangke bar 500 kenal ngoten niku. pun sak kuatir. Wong kenalan kok gratis mboten purun nang mriki kan. Pun sak kuatir niki pun disiapaken amplope. Nggih, nggih. Sesuai menapa kala wau? Nggih. Setunggal gang 100 gampang. Nggih. 1 loro telu 6. 6 nggih. 6 ping 500 pinten? 3000. 3000 gampang pun siap nih. Nggih, nggih. Disiapaken. Amin ya rabbal alamin. Masalah sawer kali Lurah Panden pun usah diragukan. Oh nggih, nggih. Nah, niku Amin, napa? nggih. Pitik joget pun kula sawer. Wah, iya. Nggih, nggih, nggih. Tak-takletaken warga Panden. Ayo pitik Pitik joget joget. niku pun kula sawer. Napa Nggih. kula niki Waranggono sing Nggih. joget, Nggih. mangke pokoke heboh pasti ada saweran. Wah, nggih, nggih, nggih. Duh, jan piyayi kaya ngono Ngaten lah. nggih? Dadi, Nggih, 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 nggih. ngaten Pak Cahyo untuk Pandian Nggih. ini kegiatannya memang penuh. Bukan hanya kegiatan di hari jadi Desa Pandian maupun hari ulang tahun. Nggih. Jadi kegiatan-kegiatan setiap harinya ini balai desa ini tidak pernah sepi daripada warga masyarakat. Wah, Setiap luar biasa. hari itu ada saja kegiatannya, apalagi kegiatan daripada ibu-ibu PKK, Nggih. ibu kader Nggih. ini selalu padat, nggih. Nggih. Setiap hari ini ada kegiatan warga masyarakat yang ada di sini. Alhamdulillah. Nyuwun prisa setunggal malih, Pak. Ini kan enten anu bagian perencanaan. Untuk tahun depan ketoke dalange ganti napa tetep niki? Kantun mangke permainan pada malam hari ini. Waduh, Kalau servisi memang sinden nanti, piye sik berarti lah, iki. Ayo, oke. ini menjadi teka-teki ya, Nggih. yang perlu dijawab pada malam hari ini. Wah, nggih. Apabila nanti kira-kira Nggih, memuaskan nggih. memuaskan, Nggih, siap. berarti untuk tahun depan, Nggih. untuk dari depan ini direncanakan. Amin ya rabbal alamin. Gampang mesti. Apa nggih? Lek sinden-sinden joget mesti jenengan remen. Biasane ron jogete pitik tok ayo. Guyon Pak Lurah, mboten. Sampun. Sampun. Tembangipun Nggih. Ini sareng-sareng napa ngoten? tembange, tembange. Apa kanca-kanca? Selendang sutra kuning. Oh, nggih, siap. Kula niki nek diperintah napa-napa siap. Nggih, nggih. Hanya satu yang tidak siap, Napa? untuk nyanyi. Oh. Saya kalau nyanyi sudah lebih baik saya besok pagi suruh ngringkesi gong ini saya mau. Wah, nggih. Mboten usah nyanyi, mangke kancane nyanyi rampung jenengan adan mawon, nggih. Pun monggo nek kanca-kanca untuk melantunkan lagu sesuai dari pilihan tadi Selendang Sutra Kuning. Oke. Aku kok anu to? Lali janjimu. Oh, nggih, nggih. Saged, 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 nggih. Lali janjimu ya? Siap. Oke. Oh, lali janjine to. Monggo Sik niki positife napa niki? lali janjine. Oh, nggih, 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 siap, nggih, nggih, nggih. Supaya tidak lupa janjinya para perangkat terhadap warga masyarakat. Nah, nggih. Monggo diaturake yo, lali janjine. Dados. Pak Lurah Paten oye, Pak Lurah Paten oye. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawamangu
kene aku nunggu kowe tak SMS rambang yen tak telepon malam mbok pateni mangkel aku mangkel yang kepedok pipimu mesti tak jiwa lali janjine kandhane alesane sapa wong sing ora gelo dandan kowe ora teko enten apa Pak Lurah enten apa sajae kok bisik-bisik arek sinden enten apa Pak Lurah oh nggih kok sajae wau Mbak Winong ngancani Mbak Winong ngoten nek kula wau mireng lho nong iki kersane Pak Lurah. Walah, Pak Lurah ra sida malian no, isin no malian ora. Janjane kowe nonggani gelagatmu saja nyupiani atiku sujono kowe kental karo priya Pak Lurah ganteng tenan Pak Lurah. minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawamanmu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe SMS rambang ati yen tak telepon malam mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe nonggani gelagatmu sajak nyupiani atiku sujono kowe kental karo priyon Hebat, luar biasa untuk perangkat kita Pandian. Tepuk tangan para lenggah. Wah, nggih. Dan jos tenan. Saya ibu-ibu sing ijo-ijo niki lho masalah. Le joget kaya layangan pedhot modele. Nggih, sembah-nuwun nggih. Ah, kula kinten guyon repot-repot Pak Lurah jenengan.
Ora lokak saya kebak, tambah barokah. Nggih, nggih. Nggih. Nggih, nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Wah, nggih. Sembah nuwun, nggih. Nggih, siap. Nggih. Ngastomi kita Pak ning ngendika Pak? Mboten krungu ngono. Oh, alah nggih, siap, nggih. Matur nuwun Pak Lurah dan semua perangkat, sembah nuwun sanget semua panitia. Semoga tetap amanah dan selalu diberikan kesehatan oleh Allah Ta'ala. Jan matur nuwun nggih. Lah, gandeng iki wis ditantang karo Pak Lurah kudu joget hot. Ayo nggih. Lah janjane taun ngarep ora kudu awake dhewe, Nduk. Wong ya laladan Magetan ki akeh dalang hebat. Ya, Pak Toro ku ya dalang jos. Ya, Sing baku mben taun tetep nglestarekake budaya. Ya. Terus apa iki kon joget hot iki sapa? Sik tak winong dhisik tak giebrake iki. Ayo nggih. Mergo iki menentukan nasibe wong sak rombongan taun ngarep nong. Ayo. Engko sing menjoget pol-polno tenan ya. Ketoke kok ora dikeploki tidak direspon piye caramu langsung gulung karo uda apa piye ngono ya. Mergo iki amanah kok Pak Lurah, pokoke kudu hot. Ayo ngono kuwi. Ayo coba kaya apa? Nggih. Ku nak tang tak tang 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 tang. Ya Nduk, berdiri. Ya yuk. Matur nuwun sik nong karo Pak Lurah diparingi kabeh kaya ngono lho, presiden sak amplop. Mau sih dipameri pirang-pirang. Lah iki pokoke iki nasibe aku sak kanca iki karo awakmu piye le gawe mareme Pak Lurah ngono. Ayo. Nggih, saya Pak Lurah. Tadi kan tanya toh Pak, tanya Mbak Winong yang mana, Mbak Winong yang mana gitu. Oh, ngono. Ya. Nggih. Ini Pak Lurah, ini saya Mbak Winong. Nggih. Saya minangka wakilipun rencang-rencang ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami panjenengan sampun pitados kalih kula sak rombongan. Napa mriki untuk menjadi gong acara desa panjenengan gitu. Terus saya mewakili Mbak-mbak sinden yang cantik, om saya yang sangat ganteng ini. Om sapa? Om iya. Oh iya, Itu saya mengaturkan terima kasih banyak. Nggih. Terus selaras namanya Pak Susilo nggih, Pak. Nggih, Pak Lurah asmane Susilo, nggih Pak nggih. Susilo Budi Santoso. Nggih, Pak Susilo Budi Santoso mugi-mugi pinaringan amanah, mugi-mugi tansah tambah sukses, tambah joyo, tambah bagus. Terus rezekine melimpah ruah dan semoga semakin jaya anggenipun mengayomi masyarakat. Amin, ya rabbal Seperti alamin. itu. Nggih. Sampeyan kudu bangga lho, mau digoleki Pak Lurah to. Nggih. Winong sing endi bangga. Berarti selerane Pak Lurah Susilo ki piyai sing rada lemu-lemu kaya sampean kuwi. Nah, ngono nggih kuwi. niku. Pak Lurah tadi nyariin saya ada apa ya Pak Lurah? Apakah ada keperluan atau mau nambahi? Nggih. Kan tadi satu-satu toh, siapa tahu kalau nyariin saya kayak ada tambahan gitu. Enggak ya? Iya, tambahan. Heeh, tambahan sesuk kowe kancane mulih aja mulih sik mergo kon ngewangi ngukuti debok iki. Ngono. Iya. Ya, masa saya ngukuti debok. Pokoke sing hot ya, Nong. Ayo, nggih, saiki Ya, insyaallah. mambengi lah nggone rupek, saiki mumpung jembar kaya ngene kowe jaran sak pole wis arep
gulung paribasane kelakon. Ayo pokoke dipol-polke dibedake karo yang kemarin-kemarin piye carane. Wis, mbuh piye caramu tak pasrahne sampean. Yang beda. Ya pokoknya sing lebih semangat ngono. No tapi niki kok kados Bagong kados Pak Petro wau no Pak Jerbasuki mau beo. Lah lek saya joget nanti apa opahnya? Loh, sampean ra ngerti to, Pak Lurah genah wis pamer ono. Oh toh, mongko jeneng kepala desa pimpinan padha karo hambeke Bawa Leksana ora bakal nglincati dawuh sing kawiyos. Anggeren jogetmu apik, wis to engko Pak Lurah genah cul aja mung 500, mbok pirang puluh yuta dinehne sinden. Masya Allah. Ning bar kuwi daleme Pak Lurah ditulisi Lurah Sida Ludes. Nggih, pokoke niku wau Jerbasuki mau bewon iki disekseni tiang sementen kathahe kalih penonton YouTube 3000 penonton lho, Pak. Aku siap-siap beres ngono karo Kyai kene aman. Nggih. Lagunya apa, Pak? Ya ninggal katresnan kuwi sing paling hot lek awakmu kok ya ngono kuwi ya. Tetap ninggal katresnan ya. Tetap. Men Pak Lurah ora ninggal katresnane para warga masyarakat ing Pandian mriki, ngono kuwi. Dibawani komplit sik alon-alon. Ya. Nduk, Nang. Jaranan dangdut kreasi rineng kain daing beksa Pak Dalang. Niki kula napa ketinggal Pak Lurah niki pun gantos kaos. Ketoke pun siap bekso to Pak jenengan. Nek kari ngalami sampurna berarti. Pun gantos kula ndelik lho kula sematan. Heeh, biasa no Kyai Kakung ngono kuwi, anggere disebut-sebut karo Cahayu malah isin malah ndelik kaya ngono kuwi ngono. Kuwi ijin karo Bu Lurah ngono. Terus piye? Sinden winong tulung Yo, diaturke sing gumyak. Ndangduk dhisik terus bar kuwi dijaranke. Oke, siap. Bersama Winong Nawangsih sinden kesayangan Pak Lurah Pandian. Ayo. Monggo, Cok. Yuk, dados.
Lah, yuk. Hei. Fokus joget nong, yuk. Kur. Oh. Hey. Awas weh. Awas. Hoi. Ah. La. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Winong Nawangsih. Wah, jangan nganti keringetan kaya ngono kuwi lho. Wah, nggih. Ning aja dadi atimu ya, Nduk. Kenapa, Pak? Mau Pak Lurah lek ngasih duit pirang-pirang to. Bareng Rono mau dijaluk Bu Lurah kabeh. Kula men semangat lho, Pak. Niki kula merasa bertanggung jawab atas masa depan rencang-rencang tahun Waduh. depan. Ya, piye? Ayo. Oh, istri masa depan ayo. Iya.
Apik luar biasa. Ya, mumpung sik anget suasanane. Ya. Mbak Birgita ayu coba kaya apa? Ya, nggih. Arum Bali. Yuk, diaturake, Cok. Yo terus. Menika Pak Lurah lan para perangkat yen mau ngersakaken dipun tepangaken menawi Mbak Birgita niki saking Kediri. Mbak Birgita Ayu Setiani sarjana seni. Ya. Piye Nduk mirsani piye? Pak Lurah kaya ngono piye semangate karo perangkate mau? Tibane, Pak. Tibane nek di sawang-sawang niku Pak Lurah ternyata ganteng juga, Pak. Oh, ganteng. Ganteng, bagus. Terus sak sawang-sawang nih, Pak. Napa? Pak Moden niku kok imut ya, Pak? Pipine nyempluk-nyempluk, Pak. Oh, Pak Sutara to? Nggih. Nggih. Kuwi dalang lho Pak Mudin kuwi. Napa nggih, Pak? Dalang. Kok Nggih. gak tahu ngejak aku ya, Pak? Kok gak tahu ngejak aku ya, Pak? Ngejak kowe ngoyo entek nggih awakmu tok ora ya ngono kuwi ngono. Mboten. Ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedaya sehat nggih Bapak Ibu? Pipise lancar Bapak Ibu? Oh, sik to sing kok takono sing ora-ora lho kok iso. Kuwi lho. Loh, lah kan berarti nek sehat niku pipise lancar to, Pak? Oh, ngono kurane. Pipise mboten enten sakit, mboten enten penyakit. Oh, iya. Lek ora lancar batu ginjel ngono iki akhire ya. Ah, iya. Bener. Pripun Bapak Ibu, remen sanget nggih ditanggapke Bapak Lurah Pak Dalang Cahyaku tadi, remen sanget nggih. Nggih, ndek ditunggu nggih Bapak Ibu kagem Desa Pandeyan nggih Pak Dalang nggih. Leres. Mugi-mugi sedaya masyarakat Desa Pandeyan sehat sedaya panjenengan Bapak Ibu. Panjang yuswanipun, kathah rezekinipun. Amin. Nggih, kula nggih perkenalan niki Bapak Ibu. Nggih niki lho Sinden Birgita Ayu saking Kediri sing terkenal dodolan tahu ki nggih ngeten niki lho Bapak Ibu. Nggih. Oh iya bener wong Kediri nggih tahu takwa, tahu kuning ya Bir ya. Nggih. Nggih saestu Bapak Ibu menika dalemipun Kediri. Mongko yen jenengan liwat alun-alun ngalor nika mesti enen bakul tahu takwa sing kuning nika. Nika dipangan entah ya enak, digoreng ya enak. Kula riyen nate digawakne tahu kali Birgita cak besek wah jan nyunyur saestu. Ayo, jan tahu Kediri ya. Spesial ngono kuwi, heeh. Nggih, Pak. Aku ki ya tawa-tawa Pak, menawane tahuku ki laris ning Pandean ngono lho, Pak. Engko remuk malan tahumu ning kene ora. Lho, kok remuk iki piye to Pak? Wong ya didol kok remuk. Jenenge bakulan iki ya kudu didagang-dagangke, kudu dipayek-payekke, kudu diiklanke ngeten iki to. Iya, bener. Engko lek ora payu tak pangane dhewe Bir ya. Apa ya entek Pak tahuku ki jenengane? Loh, jare tahu takwa. Lah iya tahuke kan akeh. Lah iya. Ya engko lek anu kan ya dikek kulkas sik kenek, dingetneh sik kenek, digoreng neh sik kenek. Ayo. Nggih, mbok pilih Pak Lurah ngesake tahu kula Pak Lurah, monggo gratis Pak Lurah tahu kula dinten. Malah ditawani. Pak Lurah ya bingung arep gedhek ya bingung arep mantu ya isin lah ya. Lah kan mumpung ditanggap teng Pandian iki berarti tak kei gratis ngoten lho Pak. Wah. Sak besek ngoten lho kan adae besek Pak nek tahu Kediri niku. Oh iya. Madai besek. Hah, kira-kira sampean sing luwih ngerti Mbak Birgita. Apa Pak? Kanggo kuwi kersane Pak Lurah lah sing hot ngono kira-kira sampean apa tembange sing ala sekarang ngono. Alah sekarang napa?
Pokoke sing hot, intine sing hot. Ngono apa kira-kira? Kula ya gubuk asmara napa anek kula niku, Pak. Sebabe apa nek gubuk asmara? Sebabe kan to mriki kan daerah Magetan niku terkenal tayupane to, Pak. Oh, ngono to. Nggih. Oh, iya. Tapi mengke dikasih nuansa anak-anak kekinian, Pak. Oke, siap. Coba kaya apa? Berarti dibawani dhisik. Ayo. Oke. Nggih. Nggur pucung delo wae kok. Ayo nggih. Oke. Nggih, siap. Yuk, bir kita. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen kemutan lelampahan kang tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Nggih, ya. Diaturake sisan yo. Sing semangat bir gubuk asmara. Oke. Hari yang mantap. Apa kuwi? Aduh sedap. Ora ngomong. Pak, iki ahe pengerawet kudu melu ah, Pak. Oh iya. Ini pengerawetnya kudu melu ah. Ya, nah. Hari yang mantap. Malah do angop kabeh. Ayo Bapak Ibu ah sedaya. Tuh, jaga. Aduh sedap. Ayo Mas sugahne Mas. Bir kita, ayo. Punggana sing dhuwur bir. Joget semua. Ya ya ya. Hoi. Ala kadir dir, ala kadir dir. Yang lewat aku kelingan gubuk Hoi. Ya ya.
Awas. Yuk. Hei. Ayo. Hoi. Awas. Hoi. Sesuk prei. Sesuk prei. Ayo. Anyar neh ayo. Anyar sesuk prei pisan ae. Nggih. Luar biasa. Wah, jan. Pancen ya menika penabuhipun sedaya menika rata-rata sarjana seni, wonten ing dados guru, wonten wis pepethingan sedaya. Niku dilahlih-lahlih nabun napa kemawon niku saged nggih. Kepepete sing gender pamit sing ngegong melangkah teng gender bisa. Ayo nggih. Oh sapa-apa iso. Watone ora pas ngantuk. Iya. Pak Sutara paring dawuh malih, Pak Cahyo niki Pak Sekcam Maospati nggih kapuri minggah wonten panggung. Lah nggih. Monggo Pak Sekcam menika amanah utawi panyuwunan saking panitia nggih. Minggah wonten panggung. Nggih. Pak Sekcam nggih. Kinara mriki Pak. Nggih. Nggih. Monggo Pak Sekcam. Monggo mriki kula entosi. Pak Sekcam katuran mriki penontone sampun ngentosi. Pak Sekcam. Matur nuwun Pak Dalang. Waduh, pangling Pak, kula tak kira lek Pak Sena Nugroho jenengan iki.